Lah apa Pak numpak motor kok biayaan-biayaan ki lho. Aku itu duber Pak Mandor, Bu. Lah apa rek diberuber? Sampean diutang? Ora, Bu. Lah apa? Oyo-oyoan Atika, tetangga baru yang genit kuwi. Ora, Bu. Lapor rek tekan Atika barang iki lho. Lah apa? Rek nganti diberuber? Aku ki dikon adol semen, Bu, karo Pak Mandor 10 sak. Lah kok nak payu, aku meh diupahi 1.000, tapi aku moh. Lah terus? Lah, semen kuwi kan semen nggone proyek to, Bu. Lah nak tak dol kan ya termasuk korupsi. Lah nak kurangan atasan piye? Lah aku gak dipecat. Lah sementara nek aku mau adol semen kuwi, aku ganti dipecat karo Pak Mandor. Dadi nek aku serba salah, Bu. Oh, bener Pak, nek sampean moh podo-podo dipecat, mending gak usah dinyangi. Lah kok nak Pak Mandor cek nguber-nguber aku terus wae piye, Bu? Alah, tenang wae Pak, nek masalah Pak Mandor, aku sing ngadepi. Wes ayo bali. Ayo bali. Lah bojoku nang ndi? Kok malah ilang? Aduh. Ngomongin anak Pak Mandor apa diadepi. Kok malah ngilang? Jenenge lari dari kenyataan. Loh. Bos, Piye? Situ adol semen apa ora? piye ya, Bos? Gak wani aku, Bos. Nek adol semen ini termasuk korupsi tuh, Bos. Engko nak kurangan atasane piye? Engko awak dhewe iso dipecat. Alah, tenang wae. Aku sing tanggung jawab. Aku mesti ora wani, Bos. 1.000 lho, Bro. Iki termasuk job. Eman-eman rambut nyangi. Piye ya, Bos? Nah 1.000 ya 1.000, Bos. Tapi tanggung jawabnya nang kono niku lho. Abot. Lah nek ora wani tak pecat. Ya aja to, Bos. Lah piye? Lah ora wani rek. Kat. Piye to Bos sampean ki? Iki mau ki lagi syuting kok malah mau ganggu. Syuting. Berarti aku mengatur merekam yuk. Ya jelas to Bos. Iki engko dilongkas ape tak upload. Aduh. Ojo ayo. Apa sae? Ojo Bos, eman-eman. Nak tak upload iso viral iki engko. Viral. Nama baikku iso tercemar no. Apa sae yuk? Nek sampean pengen hapus, yo iso Bos. Tapi nek syarate. Syarat? Apa syaratnya? Syarate sampean ojo ngongkon bojoku adol semen meneh, karo sampean ojo mecat bojoku. Ya wis ora apa-apa. Sing penting mbok hapus yuk. Ya Bos. Kelut Bos, tak hapus. Ya wis esuk kerjane, Bro. Semua ya, Bos. Cek, Bos. Berarti aku wis ora pokon adol semana ya, Bos. Ora. Tapi berita iki yo iso tersebar nek gak ono penutup mulute. Penutup mulut piye maksudnya? Mosok sampean juga paham to, Bos. Nah, 200. Cukup tuh Bang Loro? Cukup, Bos. Bandung